Yahning taloko kadi langit Mambang tangpas wulan upamaneka Wintang toya kusuma yasmawur lumrangkang sekar jolodo Om Swastihastu Nama Sidam Sigaratu Tadhastu Hastu Mengkota Kulub Narayana Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Sangadi Panembahan Pamiji dhateng putra paduka kula pun Narayana Marmo sira kulub ndak piji marak mangayun ayo dadi kageting atinira kawula nuwun inggih Gurawalan pamundi kula dupi kula tampi dawuh sabdanipun paduka ewang abdi Panembahan wangsul kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahandaping pepodo Kulub Narayana kaya wis ndak tampa banget ing panarimaku sira kulub ngaturake pangabekti pangestuku tumrapa marang sira kulub kawula nuwun inggih kacadoking asta kekalih kula pundi wonten mestaka mugi dados jimat paripe paring pangestu saking paduka ewang adi Panembahan kawula nuwun kajaba saka iku Narayana wis sawetara suwe anggonira cumandha ana madyaning pertapan ing mangka sanyatane uga wis akeh piwulang-piwulang saka pun bapa ingkang lumintir marang sira kulub parandene sira kulub kaya durung ana katon karkat kepengin bali mring Widara Kandhang iku sababe apa kawula nuwun inggih Panembahan mila putra paduka sawetawis wonten madyaning pertapan mboten wonten raos kepengin badhe wangsul dhateng Widara Kandhang karana saking pemanggih kula kawontenan kula menika kados dene satunggiling tiyang lumampah wonten ing tepining samudra hangalangutan tanpa tepi nulinggih mboten wonten warih ingkang cumawis satmah ngorong ingkang dados raos kula mila Panembahan cepaning manah kula mboten badhe wangsul dhateng Widara Kandhang menawi dereng saged tuwuk anggen kula nginum pirtaning pertapan Nguntara lumuntur saking paduka Sang Panembahan Kulub Narayana mangkono kang dadi aturna nggih kacih nana ing ngatur ketitik sira sawijining satriya lan sawijining
manungsa ingkang datang kendhat angupaya marang ngelmu ngupaya marang kawruh ingkang tumuju marang kautaman murid ana ing ngarca padha. Kawula nuwun inggih. Iya to nggih. Yen tetila mangkono kang dadi karep. Satemenise ana sawiji kang durung binabarake marang sira kula. Lan pangrasaning pun bapa. Kaya wis temeka titiwanci pun bapa tumuli kudang lumintirake marang sira kula. Mula nggih aradika para ngayun bakal ana wigati tumrap marang sira kula kang kudu tinampa dening Sinarayana. Kalorean kang gelung mayang mekar kang gelung mayang mekar